Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Mursalat. Makkiyatun wa ya khamsuna ayah wal mursalati urfa. Jadi iki kula maknani ala jalalen. Mungkin sampean ade makna liya ya monggo, tapi mesti salah ya. Pokoke anut jalalen sih. Wal mursalati demi pira-pira angin. Urfan kang terus-menerus. Urfan kan terus-menerus. Air riyahi demi pira-pira angin mutatabiatan ingkang terus-menerus. Tumuli nak keju malah. Ka urfil farosi kaya dene rambut surenane jaran. Rambut sing guru apa sih? Rambut suren ya. Rambut jaran sing guru sing rapi. Suren ya. Pokoknya rambut sing gurune jaran kan rapi kan. Lah itu maksudnya datang secara rapi ka urfil faros. Kaya dene rapine rambut napa? Suren jaran. Maknane yatu tegese ndampingi apa ba'du sebagiane ikilah urfin ba'don ing sebagian. Wa nasbuhu utai nasabe lafat urfan iku alal hali ngatasi katertib hal. Wa anut aku maknane kok kowe bali lelah tapi aja saiki, kapan-kapan enak saling. Saiki anut sih. Fal asifati mongko demi angin-angin sing gemuruh. Cara Jawa puting beliung, pokoke angin-angin sing rodok kacau. Asfan ngelawan gemuruh tenan to kalan banter tenan. Air yahi tegese demi pira-pira angin asadidati kang banget. Wan nasyirati lan demi angin sing gelar udan, gelar mendung dikirim ning dindi. Tursilur riyah lho, angin-angin sing ngirim napa? Udan ngirim. Air nasron kelan gelar tenan. Air yahi tegese pira-pira angin tan suruh kang gelar apa riya al-matara ing udan. Akhirnya rasa protes, mulai fal farikoti ku beda. Fal farikoti mongko demi ayat-ayat Quran sing bedakno antarane hak lan batil, farkon kelan bedakno tenan. Lane ngaji butuh guru ning ngene iki. Wong lapate padha maknane beda. Ayatil Qur'ani tegese demi ayat-ayat Quran sing tafruku kang iso bedakno. Sampeyan waca tu fariku gangsal tafruku gangsal kang ya normale tafruku wong faile farik. Berarti kan faroko bahwa fariko. Nek waca tu fariku kan faile mufarrik apa? Tapi kadang wong kandhanane angel mergo wong sering dibantah wong serapati alim. Repot. Diterangno sakake Mas, ilmune mung sakmono kok tak bantah. Ya akhirnya sebebo bodoh ribet. Lan kula kadang seneng diskusi kula jare Mbak Mun aku kadang ya rasa-rasa ndak ngomong mbek wong ngono niku ya rasa tapi benes. Cobane dadi kiai ngono cara Mbak Mun. Cobane dadi iya. Kan ra iso. Mulane wong alim teng Indonesia sing alim tenan sing ora abal-abal. Mbek kula rata-rata seneng. Dianggep kula nu sing kiai sing jek sinau, ora kiai jimat. Nek kiai jimat ruwe kusuke ora karuan tapi kacau. Jadi begini ya. Mestine ku tafruku mergo farik. Terus Quran disebut furqan itu juga pakai mujarrad, bukan pakai mazid, bukan farraqo yufariku. Tapi ora apa-apa. Wis wae ora apa-apa tak badane. Ya coba tu fariku ya oleh, tafruku ya oleh. Mbok coba wae lah terserah. Kang misal apa fariko benal haqi antarané hak wal batil lan batil wal halal ya halal wal haram bil haram. Fal mulkiyati mongko demi malaikat ini. Tadi kan angin, berangin ayatil Quran terus fal mulkiyati ke malaikat. Fal mulkiyati mongko demi malaikat sing numibakno zikron ing Quran. Maksudnya mriki dikram jan maknane Quran to wahyu sing dadi pepengat. Ail malaikat itu se malaikat tanzilu kang tumurun sapa malaikat bil wahyi kelan wahyu tumurun ilal anbiya'i maring pira-pira nabi wa rusul lan rusul. Maknane yulkuna tegese numibakna sapa para malaikat al wahya. Yulkuna kang bakal numibakna sapa rusul. Kan wau kan malaikat ke rusul terus yulkuna kang bakal numibakna sapa rusul al wahya ilal umam. Jadi Allah teng malaikat, malaikat teng rusul terus rusul teng umat. Saiki yo ning kiai ning mutahayyirin iki terus yulkuna al wahya ing wahyu dal umami marubra umat. Umat sing ora kumat maksud umat tenan. Udron au nudron. Udron hale sing ngekeki maklum. Ya koyo kowe salah di baro pangeran kok al insan makhluk khata wan nisyan. Jadi desainnya Quran itu maklumi men. Au nudron to ngekeki peringatan ailil dari tegese krana ngekeki udzur wal indari ngekeki peringatan menawa taala subhanahu wa taala. Wa fi qiraatin bi dhammi dzali nudron berarti nudron napa?
nudhuron. Terus pakai fakana adabi wa nudhur. Jadi normalnya jamain nadhir iku nudhur. Wa qur'alan ya diwaca wa bidhammi dzali udron malah iki walian berarti udhuron au nudhura. Mergo munasabah apa udhuron au nudhura bidhammi dzali udhur. Ah kira masyhur ora apal ha malah tok kira apa? Sapa malah error kabeh. Ayo sapa sing masyhur lanya? Lah iku lagi oleh sabah saja. Saiki sabah era lanya masyhur wah sing lanya engkeke. Kula waca nggih teng tengene Tobari, mboten niki penting karena semuanya akan sama. Di Syekh Nawawi Banten, Syekh Nawawi sing aran tafsir Munir malah para meneh kadang ngarep nganti guri beda kabeh. Jajal sing misale kita sing terkenal sing sesama. Wan naziati merko, wan nasitoti nasto, wasabihati sabha, wasabiqoti sabha. Ya itu kan ya cek aku ya semua cara sadulok nang Quran bingung malah. Iki beda kabeh to, sing versi iku Mas, versi apa? Versi Jalalain. Mbok delok ora apa delok gue hiburan ben ora bingung nemen-nemen. Wa naziat. Enggak beda-beda. Ono malaikat jabut kasar, jabut halus ribete ra karuan. Ya ono sing plang-plang ono sing. Ya cara bapak sing ra tau di-Fatihahi nak jabut ngawur. Beda kabeh gak wanaziat. Wanaziat malaikat tanziul arwahal kufar, horkon. Nak nasita tu sing tansutu arwahal mukminin. Terus wasabihat iku malaikat sing mulya mlayu minas sama bi amri. Oke. Terus wasabiqat malaikat tasbiku bi arwahal mukminin. Mudabbirat malaikat itu kan grup malaikat ya. Nah, saya kita waca sarae kok terus komplain. Kalau waca ya, teng Saraiban sampean ben ngerti, sampean nak keliru ternyata bener. Ben keliru sithik ra apa. Ilam anawa aksama bi khamsati aksamin mausuf terus faktalafal mufassirun fi takdiril mausuf fil arba'il wal. Fa ba'duhum qaddaru al malaika wa ba'duhum qaddaru an nujum wa amal khamis fal murad al malaika bil isma. Jadi ternyata ulama itu beda-beda. Jelas ya ini udah di gak apa-apa sampean salah sithik-sithik ra. Salah akeh ora apa-apa biasa wae. Aniki sing redaksine Imam Tobari tafsir. Waswab minal qawli fi dzalika indana ayyuqala inna wa ta'ala apa dzikru aksama bil mursalat urfa. Terus waqat tursalu urfan sapa al malaika wa tursalu kadzalik ar-riyah. Wala dalalata tadulu ala anal makna fi dzalika ahadu hisban dunal akhar. Waqat amma jalla sya'nuhu bi iksamihi bi kulli ma kanat sifatuhu ma wasofa. Fakulu mangkana sifatu kadzalik fadakhilun fi qasamihi dzalik. Cek malakan, aurikan, aurasulan min bani Adam. Padahal ini kitab Tobari itu piambae kabudute 310. Niku pun tahun kabudute 310. Imam Suyuti kabudute itu 911. Ya Imam Suyuti kabudute itu 911. Kowe cek urip ngrameni dadi kiai tahun piro kowe ngrameni saiki? 1447. Kowe ngrameni dadi kiai pirang tahun? Pirang tahun toh dadi kiai? Mulai badi Mas orang mulai badi orang tahu dah. Soalnya mulai survival. Anak 10. Larane mbek enake wis suwe iki saiki. Suwe. Boten iki penting ya, kula ngono tenan. Nanti di bab-bab ilmiah kita akan ngadepi sains modern, saintis modern. Memang kata sifat, isim sifat itu penting tidak punya makna karena jagani nanti kalau ada teknologi mutakhir. Yang kita ini nggak ngerti persisnya, tapi bisa dimasukkan ning lafadz umum. Karena maknanya masih nopo umum. Ya tak contoh no. Saya itu pernah diskusi wonten pas itu ada Profesor Zaini, terus saya juga pernah diskusi Pak Kures, Profesor Kures. Saya tuh pernah ngisi di ZUI di Jogja. Ada Profesor Gempa, memang dia Profesor apa Gempa. Sering tak gosok, tapi tetap aja bisa menghentikan gempa. Profesor ahli gempa. Ruangna tenan.
Kalau di Jalalain wasama idati roj'i kan langit yang punya watak rojak. Rojak itu kembali dari hujan bulan ini nanti ada hujan lagi. Terus datil mator. Padahal Quran tidak bilang datil mator. Terus wal ardi. Terus ditafsiri misalnya tansakku bin nabat karena bumi itu bisa meletak ketika ada apa? Biji, ada tumbuhan. Itu kan normal. Maksudnya normal itu ya pancen nyatane bumi itu meletak nak ono biji yang akan menyembul. Lagi baru kayak ngalim. Terus saya bilang di rapat itu, daten itu beda, daten itu karakter. Walhasil di diskusi itu saya bilang dati sesuatu yang berkarakter pecah. Jadi bumi itu didesain Allah memang mudah pecah. Cara pakar gempa itu penting. Barokahnya bumi mudah pecah itu bumi awet sampai nanti. Makanya mobil F1 itu memang didesain mudah pecah. Kalau nggak mudah pecah itu malah kalau benturan itu langsung bahaya bagi pengendaranya. Benturan kan butuhnya ada korban. Jadi kalau mudah pecah itu lebih aman bagi pengendara. Artinya terus akhirnya sama lihat tadi diterjemah ya demi bumi yang berkarakter pecah. Engkok misalnya contohnya sekedar sing natural koyo tadi tanaman bisa memecah bumi ya nggak salah. Bagi ahli gempa karena memang ada patahan-patahan itu, jadi lempengan, jadi bumi itu nggak didesain basitoh, basitoh seon apa wahid, memang didesain apa lempengan. Mulane istilah pangeran wafil ardi qita'um mutajawirat. Jadi bumi itu didesain memang lempeng-lempengan. Sehingga kalau ada geser satu geser itu tidak punya akibat ke semuanya. Iya yang lain. Nah, maksudnya gini, itu pentingnya kita maknani sesuai wasfiyah, tidak menunjuk ismiyah. Kalau ismiyah kan sudah hal itu. Karena nama tertentu ismiyah itu nama. Tapi kalau wasfiyah yang begini. Nah, berkarakter. Lalu wong ora usah sok-sokan alim, ki urung tahu diuji mbek pakar gempa. Sampai seneng Mas pakar gempa. Lah ini yang paling mungkin. Mufasir modern mulai era modern, mulai kayak Rosid Ridho, Abdu sampai era Syekh Al-Azhar sampai era Tontowi, Sa'rawi, terus era Pak Kures. Terus yang dunia pesantren era Mbah Mun kan sudah mulai memaksakan makna itu biar umum saja. Jaga nih kalau ada kejadian seperti ini. Jadi misalnya mubalek zaman Nabi wong sing nyampe wahyu sangka Allah. Zaman akhir sing nyampe hajat itu pokoknya sementing mana ada yang tetap. Liya kan mosok mubalek saiki mbok arat mubalihun wahya rabbi ora mungkin to. Atau mubalihun ora mungkin. Lah ya pokoknya mubalek hajati nafsi apa? Ora mufrad Mas, hajati nafsi. Dia mau tidak mau. Kalau pernah diskusi sama kebetulan ada profesor ahli embriologi. Dia tanya, Gus kenapa sih kiai selalu maknain alakid segumpal darah? Kalau ada proses segumpal darah malah jadi bayi keluron. Makanya ini penjelasannya dua. Alakid tetap maknani masdar dari sesuatu yang menempel. Jadi dari sekian embrio itu yang berhasil nempel di rahim itu nanti yang jadi anak. Berarti ya kan nggak ada masalah karena aliko ya liko alakon mana sesuatu yang nempel. Atau kalau terpaksa segumpal darah itu mentahkir manusia supaya gak sombong bahwa materi yang jadi manusia itu sama dengan materi yang jadi segumpal darah. Tahkir untuk supaya tidak sombong karena ayat itu turun nerangno tentang Abu Jahal. Kan terusannya kan kalla innal insana la yatqa ar-ra'ahus. Mulane regani to wong alim-alim sing waras. Kowe ora rasane dadi wong alim, pangpleng. Makanya terus komunitas ini termasuk utamane nggih bagi kula nggih Mbah Mun, Bapak Mbah Mun sering cerita teko. Kowe ojo geman ngimani sak tafsir, sampeyan nak dunyane ora cukup repot. Maksudnya nggo ngamati dunya ora cukup iku repot. Dan itu ditulis di kitab saya, Sanurihim Ayatina fil Afaq. Apalagi Pak Kures. Neng bab-bab modern kan memang beliau profesor di kampus kan malah tantangannya kan. Ya, wong sak Mbah Mun mawon nganggo kasepe gak cukup. Usah nganti lau gak cukup. Nak nganggo tafsir. Ya terus kepenak.
wal ardi dzati soti demi bumi sing berkarakter pecah ya sudah sebetulnya Allah kan nggak ngendikan tansaku binabat kita yang mempersempit itu. Allah kan hanya ngendikan berkarakter pecah mungkin pakar gempa lebih contoh itu karena bentuknya lempengan gitu. Nanti yang pakar tumbuhan ini ya terserah lah tapi kan tetap masuk ya kok mau balik mulai mubalek dulu itu. Nabi begitu bangganya jadi mubalek. Allahumma hal balaghtu. Balaghtu risalata rabbi. Nabi. Pakai fabil mubalek al-an. Dong ya maksudnya. Enggak nyindir sama-sama. Yes, nah ternyata ini kitab Tobari yang dikarang tahun 310 itu sudah ngendikan waswab nal qoli fi dzalika ayyuqala inna wa sa'truse dan tidak ada makna yang bisa dipertanggung jawabkan maka biar tetap umum fakullu mangkana sifatuhu kadzalik masuk itu. Jadi misalnya kita mursalat ya. Kita ini orang alim yang menyampaikan risalahnya Allah ke umatnya Nabi sing mutakhayirin ya mursalat. Nggak nak nyampe none serius yo asifat, nak ambek ngantuk sidik-sidik yo apa, tapi asal sifat Anda begitu ya begitu ini. Jadi ngikuti sifat. Ya terus dawe fakul luman kana sifatu kadzalik fadakhilun fi qasamihi ta'ala. Cek malakan malaikat aurihan aurasulan. Asal sifatnya begitu ya begitu. Jadi misalnya kayak ketemu Jibril. Weh loh, mbah Jibril gue jotosi, ora pokoknya ketemu Jibril. Pak Jibril, kayak tugasnya mau apa? Nyampe no risale Allah neng kanjeng Nabi. Podo be aku. Nyampe no risale Allah neng konstituen. Oh. Nah, nak Jibril katanya, tapi untuk duit aku ora coba. Ora roh, nak Jibril ngamuk ngono ora roh. Tapi disatukan sama-sama balagha risalati Rabbi. Sama-sama menyampaikan. Mulane tenggene surat Yasin Mas, Rasul di situ tuh bukan Rasulullah bukan. Rasulillah. Yaiku utusane Nabi sinten? Isa. Kabeh ulama sepakat itu. Sekit wadrib lahum matalan ashabal qaryah. Terus ija'al mursalun. Semua ulama sepakat mursalun di situ bukan Rasulullah. Rusulu Isa, napa? Rusulu Isa. Artinya kan pakai makna wasfiyah, bukan pakai nama ismiyah. Terus Taurat. Kowe nak darani Taurat tak Taurat. Terus Quran sing mbok apalo jenenge apa? Quran kan. Furqan. Tapi Taurat mbek pengiran kadang darani Furqan. Pancen Taurat juga Pak. Walaqad ataina Musa wa Harunal Furqana. Padahal dimaksud Allah apa? Taurat. Karena Taurat juga punya fungsi Furqan bainal haqqi wa bainal batil. Berarti pakai makna apa? Wasfiyah. Iku bab paling angel ning gone Quran. Mulane iso wae, mulane kula nu yo ora beban darane toha mubalek. Tapi aja mbok manani mubalek kaya Kanjeng Nabi sing ismiyah yo. Man balagha anillah wa akhlasa lillah wa lam yatlub ajran wala sawaban wala madkhan wala kadure dihukum jazaa'u. Ya aja. Kok sing kasut akeh to ya. Kayak khotib, ya jenenge khotib. Wong sing pahpoh ya khotib. Yo, so foto itu tangga di diamui partai politik serasa mat. Padahal di zaman Nabi nak ngendikan innatula sholatir rajul wa qisara khutbatihi kuma innatun ala fikih. Dadi ana wong nak salat suwi, nak khutbah sedih iku nunjukno ahli fikih. Khotib saiki rugi no. Gak iso nyindir sapa-sapa. Lah sing ngene iku jenis pahpo. Lah nek sing jenis bener yo khotib tenan. Kok sing khotib Minangkabau khotib tenan. Ya dari kula suwun ya, kita ini kan ngadepi sekian problem. Nanti ilmiahnya Quran itu bergantung di makna wasfiyah, bukan di makna ismiyah. Enggak cukup kalau ismiyah enggak cukup. Tapi mun kula cek lah. Mane misalnya wal ardi ya, delok ya wal ardi dari soti terus maknanya atan saku binabat. Delok Mas, iku sing delok gimana terus.
Sing iku lho, Pak. Iku Pak ijek masalah nabat tok. Sing ngangge jalalan mau cepet. Mesti maknane tentang apa? Tansaku bina batin, Mas. Lah iya, mesti gitu. Tapi kan itu tidak dawe pangeran kan dawe mufassir. Allah kan hanya ngendikan dati soti sing berkarakter pecah. Ya bumi kan ya. Ya tapi tadi jangan kira berkarakter pecah malah masalah malah bagus ada cara ahli. Iya karena makanya desain mobil F1 itu harus mudah pecah. Kayak Tohel mas. Tohel bagi cinta malah apa? Gak ngono malah jadi ekstremis. Baru kayak kecoba itu terus berakhlak karimah. Iya, jadi kadang-kadang ya gak jajal rai-rai soleh pas-pasan pilihannya lho, nara ekstremis yo. Ya, jadi kalau suwon ini bukti di apa? Di tafsir Tobari. Jadi sebetulnya nggak apa-apa kita milih makna apa? Wasfiyah, karena takutnya nggak cukup. Tak jamin nggak cukup. Ya contoh gampang tadi apa? Walqad ataina Musa wa Harunal Furqan. Padahal Furqan kan sudah khas milik kita. Quran. Secara ismiyah Furqan itu kan milik kita. Tapi nyatanya Taurat juga dikatakan Furqan dengan makna wasfiyah. Mergo yo bedakno hak ambek batil. Paham to ora potongane kok? Paham ya? Wah, ya wis pokoke ngono. Lah ini terus tenggene sawi wal mursalatir faqala waca ya. Faqad darahu ba'dum ar-riyah fil kulli, kabeh kok angin. Wa ba'dum qadarahu al-malaikah fil kulli. Jadi ana mufasir muni malaikat kabeh, ana mufasir iku riyah kabeh. Terus cara Imam Tobari sebetulnya tidak mengikat. Siapapun yang bersifat seperti itu maka masuk yang ya. Jadi kayak kue kan mursalat, orang yang dilepas bojone wong terus ra jelas ngene. Dicolno. Fal asifat tukang nggawa prahara. Puting beliau nggawa prahara, kelakuanem ya nggawa prahara. Sifat. Paham ya? Wana siroti nasro gelar problem ning dindi nggo masalah. Itu kan gak masalah. Terus fal mulkiyati dzikra malaikat tukang mulang wahyu nabi ya mulkiyat. Ke mulang ikra qiraati ya mulkiyat. Mulang jalalain ya mulkiyat. Jadi dawuh Imam Tobari, siapa yang sesuai sifat itu maka ya masuk di situ. Cara kula setuju. Karena tadi perasaan kula niku untuk menjaga Quran niku abadi ila yaumil qiyamah memang kudu makna wasfiyah. Meskipun enggak boleh liar ya, tapi tetap makna. Misalnya ngene Mas Sama, contoh paling gampang. Jum'ah itu filosofine kan ibadah secara bersama-sama. Kemudian Imam Syafi'i milih adadun muayyanun li sihhatil Jum'ah yaitu 40. Tapi nyatanya Ashabu Syafi'i semuanya balelo, termasuk Imam Bulkini temuin balelo. Kalau wis keceluk jampun, maka desa itu wajib mengadakan Jumatan karena makna Jum'ah itu enggak ada terikat dengan adadun muayyanun misalnya 40. Sing penting wis keceluk kelompok. Orang tuh kalau misalnya ya, misalnya aku di tamu papat, ijek sam nih jani arbaatun, karena bisa tak hitung. Tapi kalau 6 ya masih ada jani sitatun. Tapi nek bangsa rolas, jani jamun. Enggak ya, nah perlu pakai yang apa terkait Jum'ah. Jani jamun. Makanya banyak ulama mengatakan minimal rolas, karena wong di tamu rolas bareng itu seramuni isna asar. Terus ini apa? Jamun. Rombongan. Makanya kaul sing darani wakila tasihu bisalah satin keliru lah, nah, telu iku keliru lah. Terus ngamuk sopo, no maksudnya? Kan muadzin imam terus makmum sito. Terus sampai ngamuk sopo. Ya cara kula ya, saya itu tahu betul lah khilaf Jumat itu ada yang 3, 4, 6. Tapi menurut saya itu dhaif. Karena secara bahasa agak keceluk jam. Makanya Imam Ahmad ketika ditanya, apa betul menurut Anda Jumatan harus 40? Lam yarid fi adadi Jum'ah hadisun sahihun wala dhaifun, enggak ada
hadis sahih maupun dhaif di jumlah muayyan. Tapi kalau kamu kembali ke makna wasfiyah, Jum'ah dari kata jam. Pokoknya kecelok wis kumpul-kumpul. Nah kalau gitu kan terus fleksibel. Wong kula nate digugat wonten tiyang nangklet. Gus saya ini ada perumahan baru kebetulan yang punya saya. Itu wajib Jumatan enggak karena kebanyakan non. Jadi yang mau Jumatan sekitar 10. Kata saya enggak apa-apa Jumatan. Kalau 10 Jumatan. Tapi kata Kiai harus 40. Saya bantah harus 40. Yang mau Jumatan hanya 10 kok disuruh 40. Enak saja nyuruh-nyuruh 40. Yang mau tuh hanya 10 kok. Disuruh 40. Tak jauh enggak apa-apa kalau 10. Pokoknya sementing ukurannya itu nak cara ulama ini. Kowe nak ngomong piye? Kowe tamu papat dicek muni jane arbaatun. 6 cek muni lah jane. Nek 10 munggah itu mesti jamun. Wah, tamu geruduk-geruduk lah pokoke wis. Artinya gini, kenapa Quran tidak menentukan ada tujuh? Malah terus kepenak idza nudiya lis sholati mi yaumil jumu'ah. Sementing ono makna Jum'ah. Makna jamun. Nah terus masjid yang dipakai Jumatan ditambahi masjidun jame. Lainnya kayak ning Kudus kan kabeh darane masjid yang dipakai Jumatan lagi darane masjid jame. Lah saiki misale wong telu kok darani Jumatan kan yo ora lucu to. Ora ono sing jamu ya dieling-eling ya. Kula nu setuju mbek ide-ide mufasir modern. Pokoknya Quran itu saiki digoleki makna wasfiyah kayak tadi. Kalau dalam embriologi misalnya ada proses segumpal darah itu kata min alakin tetap nggak salah karena aliko ya aliku maknanya sesuatu yang menempel. Jadi kalau mereka berteori, oh ini nunggu di embriologi itu ada yang nempel di dinding rahim itu yang jadi anak. Ya sudah min alakin bermakna nempel dari madai aliko ya liku. Paham ya? Jadi tetap cukup untuk. Tapi tadi pakai pertolongan makna wasfiyah. Ora tau ngaji tuh kecangkeman. Lah pokoke kowe nak fal farikoti farko mau terserah lah. Kena pas lagi waras kan ya ora bedane hak mbek batil. Lah nek wis budeken wis tabraki kabeh wae. Innama tu'aduna, innama sak temene perkara tu'aduna kang den ancamno sira kabeh. Maknane sira kabeh kufaro Makkah he kafir-kafir Mekah sing diancamno dijajekno menal baksi sanging terjadine bangkit sangka kubur wal adzab lan terjadine azab iku lawakun mesti tumiba. Kainun tegese mesti lama halata kelawan pasti. Kainun mesti ana lama halata kelawan pasti. Faidan nuju mutumisan. Mongko nalikane dihapus apa sinare nujum, tumisat tegese dihapus apa nujum. Manane mukhya tegese den hapus apa nuruha apa cahayane nujum. Wa idza sama ulan nalikane den pecah apa langit, furijat tegese den pecah apa langit, syuqqat tegese den pecah apa sama. Wa idzal jibalu lan nalikane den jur apa gunung, nusifat tegese den jur apa gunung, futitat tegese den jur apa gunung, wasuyirat lan den lumakono apa jibal. Wa idza rusulan nalikane dikai tempo sapa ar-rusul, ukita tegese dikai tempo sapa rusul. Bilwawi klan wawu, wukitat dari kata waktu namanya. Sebagian sab'ah macane wukitat. Wa bil hamzi lan klan hamzah ukitat. Hamzah badalan hale dadi genti minha sanging wawu. Jumiat tegese den kumpul apa sapa rusul li waktin krana wektu tertentu. Li ayyi yaumin ujilat krana endine dina li yaumin tegese krana dina azimin kang gedhe ujilat dikai tempo sapa ikilah para rusul li syahadati krana persaksian ala umami mengatasi umat para rusul nyakseni bitablihi kelan nyampekno. Mesti soal bulet tuh kelakuan umat dhewe sementing rusul mun napa nyampekno. Liyaumil fasli kabeh dikumpulna krana dina pemisah. Pemisah iku maknane sing hak ya ketok hak sing batil krana ketok batil benal khalqi antarané makhluk. Wa yukhadul tin alam minhu sanging liyaumil fasl apa jawab ida ewa ko al faslu benal khalaiq. Ketika semua itu terjadi wa ko amangka tumiba al faslu pemisah ketok hak ya hak batil ya batil benal khalaiq antarané pira-pira makhluk. Mulane memaksakan saiki ora iso, ya memaksakan ngrasa lurus, ngrasa ora lurus ora iso. Kabeh ngenteni yaumul apa? Fasal.
Iya ora jelas kabeh, mubalek ku fasik apa saleh ku ora jelas. Sampeyan ketarane ku yaumul fasl. Iya. Muni alhamdulillah berdakwah tabar entuk iku ketara nak nak ning apa yaumul. Dadi alhamdulillah fasae mergo berdakwah apa bar entuk. Iku ketarane ning yaumul. Oh, kang kasut ketara tenang. Ngurangi dosa, ngurangi dosa. Nggih niki niku nggih kula waca takbir kersane dados ya terutama amalipun Mbah Mun, amale bapak, amale keluarga lah. Jadi begini rungokno tenan nggih. Kowe aja dadi fasik anyar. Ideal tuh nggak boleh jadi konstitusi. Yang boleh jadi konstitusi itu hanya wajib. Saya ulang, ideal tuh nggak boleh jadi. Yang jadi konstitusi itu yang wajib. Misalnya orang Indonesia korupsi ya tetap warga Indonesia. Orang Indonesia maling ya tetap warga. Yang menjadi masalah kalau dia mengeluarkan diri berstatus warga negara Indonesia. Itu catat ya. Sehingga orang fasik ya tetap iman. Kecuali dia sudah nggak ngakui eksistensi Allah. Lah itu baru nggak iman. Saya berikan contoh nih. Ya mungkin sama arah di kitabnya kok itu ben ya golek ilah. Angel nerangno. Kayak Abu Bakar soleh-soleh sahabat, serah levelnya Abu Bakar itu soleh-soleh. Abu Bakar tenan niku Abu Bakar As-Siddiq. Ora bakar tanggamu boten Abu Bakar. Boten penting kula aturaken. Itu ketika ini balik malih teng salat napa? Salat le. Iki balik ning mboten kersane niku, mboten niki kersane, mboten guyon niki. Niki swarga neraka ya taruhane napa? Napa? Swarga napa? Neraka. Ya niki kitab paling modern nak termasuk kitab Ar-Razi, Fakhrur Razi, sing dikarang terkenal lah kitab napa? Fakhrur Razi, At-Tafsir Al-Kabir. Itu tahun 606, napa? 606. Iku kula waca riyen teng kitab Fakhrur. Padahal wonge nggih modern nggih gaul. Alasannya ngeten, kenapa saya tafsirkan tadi kan apa? Tasbih. Tasbih dan sholat tadi itu sholat. Karena ditafsiri kata beliau ada kata bukrota wa asila. Kalau tasbih sekedar mujarrodut tanzih itu kesunatannya setiap saat, enggak ada waktu pagi atau sore. Nganti ada waktu pagi atau sore wa minalaili wa sholat lail. Karena itu ya tadi sholat fardu tadi. Anal murad huwa as-sholat. Qalu li annat taqayyud bil bukrah wal asil ya dulu ala anal murad min qali wa kurisma rabbik wa as-sholawatu. Suma qalu al bukrah ya sholatu subuhi wal asil sholatu zuhri wal asri walail al maghrib wal isya. Fatakunu hadil kalimat jami'atan lis sholawatil khamsi. Iki qalu lho. Qalu itu pendapat mayoritas. Terus lagi guri-guri al qaulusani anal murad min qali wa kurisma rabbika laisa huwa sholat balil murad at-tasbih alladhi wal qaulu wal i'tiqad. Itu sanggupnya apa ayu kalau ora penting. Buktinya yang terus dibantah. Pendapat sing darani ku salat tahajud macam-macam bantah. Fasjud lahu wasabbihu wahtaju amrun wa huwa lil wujub. Nak sing wajib berarti salat jenenge amar. Ihtimal pertama ning wajib. Lah salat tahajud iku ora wajib maksud ngomong karo amru tahmilan pertamane iku wajib. Salat tahajud iku ora wajib. Bocah. Ancen ngempet wayo mari goblok. Nanti wayo ya mari goblok, ngempet ya mari goblok. Sama goblok. La siyama idza takarrara ala sabilil mubalaghah. Jadi kalau perintah diulang-ulang mesti wajib. Jadi diulang-ulang mergo penting. Salat sunat iku kalah penting ambek wajib. Aja muni ora lah wong alim kalah penting. Ora muni ora penting. Oh, pasek-pasek aja. Nah. Terus ini ya bukti kalau ideal tidak boleh jadi konstitusi. Enggak kan jelas mangkola lil wa dakhalal jannah wa in zana wa in saraf. Ini kula waca. Niki kitab Tobari nak sing barusan kula waca. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumastaqamu. Orang-orang toreko atau orang-orang soleh. Toreko sing asli lah, sing soleh lah, sing seram bulet-bulet lah. Itu kan terus berpikir istiqomah wong sing lancar, apian, ora tau maksiat, terus ora tau ngedol kaji, ngedol agama, pokoke sing apik lah. Apik-apik lurus-lurus wae.
Iku terus pokoknya wong sing lurus. Ambek Abu Bakar diwamuk. Laqad hamaltumuha ala ghairil mahmal. Keliru ngono iku. Artine niku keliru. Alladzina qalu ini ya. An Abi Bakrin qala li ashabi. Innal ladzina qalu rabbuna wa tsumma istaqamu. Cara kowe piye? Qalu rabbuna wa tsumma amilu biha. Qala laqad hamaltumuha ala ghairil mahmal. Alladzina qalu rabbuna wa tsumma istaqamu alladzina lam ya'diluha bisyirkin wala ghairihi. Terus asal dia istiqomah ala tauhid. Ora usah bayangno istiqomah ala al-fil. Rai-rai ngene iki ra mungkin. Kowe ku tak bela kok ora ero. Mbok wong gak usah sok-sokan maksum, kowe ora nabi. Jadi ideal itu tidak konstitusi. Soal kamu ingin baik-baik saja, tapi gak boleh jadi konstitusi. Misalnya aku majibno, sing ngaji Jalalain kudu dialaqo mbek gurune. Rai koyo kowe alaqo mbek babon, wis ora usah. Kok guru to ambek dhuwit. Wes aku saiki ndek dhuwit 1 miliar. Kowe eling pertama gurumu apa sapa? Ora usah munafik. Wes paling enggak misalnya sing rawani wae mobil fasilitas guru tetap lali, yakin lali. Nomor sekian. Lah terus mulane guru-guru rasa GR. Piye sing tak wayah kowe ya. Mulane kula dadi kiai ora tau GR dilingi santri ora penting cara Rasul. Itu tak hitung lah, imanmu sepiro, terus senengmu tak hitung. Nak cari Imam Sa'roni di Toriko, ngadani muridin, conggo aja taat be aku nemen-nemen. Mergo jek ono pangeran biasa mbok langgar kok. Pangerane mbok lalek tok trimo kiai. Mesti itu kok. Mesti itu. Urip pangeran imanem sepiro. Ya, terus qala Abu Bakar matakuluna fi hadil ayat. Sebagian bentuknya pertanyaan. Ini tentang tafsir Tobari. Nggih dereke niku tafsir Tobari surat Fusilat ya dereke ayat pinten Fusilat. Innal ladzina qalu terkenal 30 ayat 30 20. Pokoke niki derek napa surat Fusilat 30 Fusilat Hamim apa Tanzil nih juz 24. Abu Bakar tanya, faqalu rabbuna wa sumastaqamu min dambin. Ini sing jawab mesti wong Thariqah ya. Muni rabbuna wa sumastaqamu min dambin, kemudian dia tidak pernah dosa. Abu Bakar duka, faqala Abu Bakar, laqad hamaltum ala ghairil mahmal. Keliru kowe ngono. Akhirnya ditafsiri rabbuna wa sumastaqamu falam yaltafitu ila ilahin wirihi. Dia enggak pernah menuhankan yang lain. Pokoknya nomor 1 jaga tauhid wah. Jaga tauhid. Misalnya Tuhan mlebu MC dosa lho Mas. Muamalah orang wis bar. Apa? Taklim. Oh, wis ra jelas kah. Kan nazar sing oleh kan taklim syahadah apa gak ora kabeh. Fitrah. Kosok niate khidbah. Wong ngempet tuh ketara. Aduh ya Allah. Piye nazar sing oleh apa syahadah, tadawi, muamalah. Dari Gus Abi apa? Iya iya. Baik terus Gus. Iya. Nak tahu hajar taklim ya. Taklim ngene lho logikane. Nazaril ajnabi aku haram. Mulane taklim sing olehno kudu sing iso ngalahno haram. Yaiku taklimul wajibat. Lah saiki pengajian kok toha wajib apa sunat? Lha teori fikih ngono. Mergo kok edahe ngene cara fikih. Nyekel wong wedok ajnabi haram ta halal? Haram. Sekali oleh iku wajib, gak oleh nyakang kok terus sunat. Misalnya ana cah wedok ditabrak truk. Lho kaya dae kan ngono. Makana mamnu'an iku idza jaza langsung wajib. Ya makana mamnu'an iku idza jaza langsung wajib. Misale kowe nyekel ajnabi ora oleh. Kok sekali oleh mergo ape ditabrak truk langsung wajib.
Wajib dicegah. Jadi makanan mamnuan sekali ida jazai langsung wajib. Mulane misalnya ono gerwani malah wajib ulang tauhid, perkarane ora diulang jadi gerwani terus ateis. Tapi nek dekne kewajibane wis kok mau ngetengani pengajian sing temane sunat, haram tetap haram. Kecuali khutbah mau cara kita. Niati khutbah terus. Nah, jadi di dokumen di sama di dokumen di foto. Gak ini cekal sih. Semalam yahmiluha. Pokoknya urusannya tauhid lah. Ya falam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Jadi ideal itu nggak pernah jadi konstitusi. Jadi konstitusi itu pokok. Ya jadi sumastakomu dia meyakini Rabbuna Allah. Kemudian konsisten tidak pernah mentuhankan selain Allah. Ojo kok terus dia nggak pernah dosa. Ya, kalau definisi itu kepakai ya habis nggak ada orang Islam. Orang Islam tuh mimi. Penroh orang ini sing ora tau dosa. Setiap saat. Wong pangeran nguji wong wedok iku kan ning Mekah misalnya. Sing wong cadaran akeh, malah nek ihram ora oleh cadaran. Nah sing ihram muni barang ku jajal. Ora ujian kuwi. Pangeran yo unik, wong karuan rai-rai kok muni kok diketemokno. Ya jelas ya. Jadi Abu Bakar duka, kamu itu salah menafsirkan sumastaqomu min dambin, konsisten tidak dosa. Ideal itu lakukan saja kan ape soleh tapi ra oleh jadi konstitusi. Misalnya gini, negara Indonesia adalah orang yang baik bayar pajak, kalau motoran pakai helm, kalau nyupir pakai SIM itu nggak boleh jadi konstitusi karena ini standar apa? Ideal. Yang boleh jadi konstitusi warga Indonesia adalah yang tidak mengeluarkan dirinya dari status warga Indonesia. Sudah. Karena koruptor tetap di penjara di Indonesia karena dia orang Indonesia. Nah, terus bagian ini Mas Ahmad. Aslamu sumalam yasyriku bihi hatta lahirub Islam, tidak syirik nganti ketemu pangeran. Jadi tidak ada ukuran kesolehan itu enggak ada, semuanya tentang tauhid. Ya, ini jelas apa? Aslamu walam yusyriku bihi hatta lahiku bihi sampai ketemu. Intinya tidak sampai syirik. Nah, mereka jelas astaqamu falam yaltafitu ila ilahin ghairihi, tidak pernah menuhankan. Jadi enggak pernah pakai ukuran ideal. Lah kuwatir kula kena nafsiri salatul laili ku salat tahajud, berarti Allah merintahno tahajud. Seakan-akan maghrib isya ora penting, malah loro, malah kasus to. Ngawur salat fardhu juga. Kulo nu sering ketemu tiang-tiang toreko sing saleh, kulo kadang ya mangkel nak saleh luwes saleh timbang aku bab-bab ngono. Tapi ilmune kudu ana aku, haram kok nek gak. Tak omong jenengan saleh wae tapi rasa ganti maknane Quran. Nah sholatul laili tenggene Quran jelas maghrib bae isya. Teng Quran lho duka nek istilah jenengan gak penting cara aku. Penting nek istilah Quran itu. Lha kan ngomong nak ning Quran istilah sholatul laili iku maghrib bae isya. Nek istilah komunitas jenengan salat laili tahajud urusane jenengan. Gak urusanku iku. Tapi nak nggo maknani Quran tak lawan donya akhirat. Cuman tak gandeng nak ketemu niki lho sing nafsiri sholatul laili iku tahajud ngono. Berarti nganggep maghrib isya buatan penting. Lah nek aku misalnya disalahno malaikat malik, nak pangeran jelas ra nyalano, pangeran banget pirsane. Lah berarti tahajud pihak tetep pentingnya sak sore wajib. Menang tetap menang. Secara konstitusi tetap menang. Jelas gitu terus ojo kulino ideal itu dadi ukuran, dadi konstitusi. Kowe ora usah bayangno ha. Anakku iku sing salat subuh ora tau qodho. Nek dikongkon wong tuwa nurut. Lah apa kowe ngono, Mbak? Ya anakmu sing ning kakak disebut bintuha iku anakmu. Wis ngono to. Lha pancen kudu ngono ya memang ngono. Pancen ya ngono. Lho misale kowe gelem gak tak tarifi mubalek iku sing mandai lawa wa akhlasu fihi.
Walam yatlub ajron wala sawaban wala kada wa kada. Ayo jajal. Man huwal muballigh alladzi akhlasa lillah wa da'a ila Allah wa lam yatlub jazaa'a wala syukura. Gelem kowe tak tarifi ngono. Ya balik terus ngomong ning panggung balik ngono wis bar selesai. Misalnya ngene ngaji jalan piye ya sing teko rebonan iki ngaji jalan. Aja sing nak teko iku sinau sik mutolaah. Bariku isra. Wah, bariku paham. Terus dia takriran. Enggak boleh konstitusi dengan standar ideal itu enggak boleh. Lha iki Abu Bakar sing ngendikan Abu Bakar, kowe iku keliru nafsiri ideal iku keliru. Pokoke sing darani istaqomu ya kula waca nggih dawuh Abu Bakar sedanten sing riwayat Imam Tabari. Alladzina lam ya'diluha bisyirkin walau ghairi. Tidak pernah terus Rabbuna wa tsumastaqamu falam yaltafitu ila ilahin ghairi. Tsumastaqamu ala la ilaha illallah. Tidak amal saleh enggak disebut pokoknya la ilaha illallah. Pokoknya tauhid, konstitusinya itu. Terus sumastaqamu qol istaqamu ala syahadati alla ilaha illallah. Nah, lagi guri-guri. Iki partene tiyang-tiyang tarekom. Wa qala akharun ma'na dzalika sumastaqamu ala taati. Tapi ku wis ruwet, napa? Wis akharun. Ya ora pancen kudu dilawan. Gak ora masuk Abu Bakar mau kalah mbek kola-kola wis. Gak masuk. Kalah level napa? Kalah level. Kalau ini kok ya ora mungkin ada. Ora usah aneh kalau ini kok ya ora mungkin ada. Nak kula setuju ya. Kula nu meneliti sekian hadis memang enggak pernah konstitusi itu pakai standar ideal. Bang kolal wa dakhalal wa in zana israqal karena ini konstitusi. Kalau takmilah ya takmilah saja. Ya tadi misalnya untuk nikmat ya mergo apa nutupi aurat. Jadi kayak ngaji ning kene misalnya ra paham jalalain untuk ganjaran apa? Gelem klambenan iku wis ya rada mangkel lho yen malaikat oleh nyadul ya rada mangkel lho. Misalnya ana malaikat diskusi, piye sing ngaji bahak untuk ganjaran lho. Akeh lho wong do gelem klambenan. Karena itu kewajiban harus dihitung kalau itu sebagai kebaikan kan ini kewajiban. Lah misalnya itu disyaratno paham. Bariku disyaratno iso nglakoni. Terus wa idza tuliyat alim ayatu zadadhum imana. Coba sampean waca ning gone semua tafsir bukan san. Innamal mu'minuna sing pakai ukuran ideal, ayil kamiluna fil iman. Mujaradul iman itu enggak sampai ada syarat-syarat seperti itu. Ayil kamilun sih yang syaratnya banyak itu ayil kamilun. Kalau sekedar iman ya ngene iki. Rai-rai ngene cukup. Lah saya itu munajat kula teng pangeran sebagai amal kula teng pangeran itu geman ideal dadi konstitusi. Mbah Mun tuh sore ngijazah iku. Jogeman gemene Islam KTP. Islam kok mbok arani KTP. Wani ngetone Islam wis kondang. Lho itu kan nyenengno lho Mas. Ora pati salat lah nek ngetone Islam kanca sederek Islam. Penting rame-rame sederek. Terus sampai mbok biat Sadiliyah atau Qadiriyah. Salat era gelem mbok biat. Ada wong toreko ya aneh, kadang salat ra dibakas malah takok biatan opo. Kowe aja malah nyek toreko kuwalat. Sing ngomong aku wae, aku ngomong kan ikhlas, beda, ikhlas ku beda. Maksudnya ada kepentingan apa-apa, sesuai konstitusi. Bakas sing farduse. Kayak aku kowe ngaji salah lain, apik, mergo nutupi aurat. Iku fakir. Dari Tuhan pidato ini piye? Nglakoni nutupi aurat. Kaminan sih. Mergo nyatane Allah bakas tenan-tenanan ya bani Adam terus qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum mari. Wis tak jong sementing kene dunya iku klambenan. Lagi dibakas wali basu taqwa dari syukur-syukur ya klambenan ra plirikan ning MC. Iku mau dibakas kedua wali basu taqwa dalika khair. Tapi sementing libasus siap sing satirul aurah. Iku sementing iku se. Libas takwa nomor loro Mas, sementing libas saub sing yasturu aurataka.
Wah wis api-apikane kiai lho ngene. Tak golekno dalil-dalil sing kowe mesti. Semua stop lah, kowe kiai kondang tenan bela umat iku lho. Kowe sing kula tak gawe dalil ku sitok, nabi sing kondange ngono bersih ngono ngendikan syafaati li ahli kabair min umat. Wong salah entuk jatah syafaat. Lah kula nyafaati kan kurang penggawean nyafaati iku. Sementing tak golekno dalil. Jadi bentuk lain dari penghormatan apa? Nah nabi kan dia hak syafaat. Wis aja ngke bulet-bulet lah wong umatku sampeyan tak syafaat. Dan aku gak piye bulet wis piye tedire santri iku tak golekno dalil. Dalile apa? Nutupi aurat. Wis gelem kelambenan yo. Wis jelas gak jarang nglakoni wajib. Satur aurat kan wajib. Kurang apane? Tapi kalau seneng tenan di ulama-ulama ini, Abu Bakar itu kayak apa solehnya? Ketika murid-muridnya bilang istiqomah itu melepas dari semua dosa duka, terus salah nafsiri ayat. Untuk istiqomah itu bertuhan Allah dan tidak pernah berpaling pada selain Allah. Kayak apa? Padahal beliau orang soleh. Saya kan buatan soleh sidik gunus, kacau. Nak cara bapak nak nyontok nang ngene. Ana wong gak selawase ora tau poso Senin Kamis. Ya apik. Bareng poso Senin Kamis ping 3 ana mangan Senin-Senin. Kebo ta we mangan. Wis jajal. Sing ngaji aku kabeh iki. Jajal ke tahajud 2 minggu ora usah saulah. Rawong turu kebo. Mulane aku kuwatir nek kowe saleh aku kuwatir. Bahaya. Iki korbane banyak mesti. Jajal. Jajal ya, kowe tahajud 2 minggu ora usah sak wulan. Bariku ora go sapi ngoro-oro, muni ngoro webo. Leung sok tahajud 2 minggu korbane kok ngebok-ngebokno wong Islam. Ngebok-ngebokno wong Islam. Jajal kaya rata tahajud kan tenang ya. kan gak peka ya. Ya ora sensitif, ya ora peka. Ya tenang. Utawa ngene, contoh sing dialami itu hal. Kowe ra delok wong wedok 2 minggu wae. 2 minggu wae. Terus rotoha pidato delok MC. Gawe fasik ngono. Tapi berhubung padha ae tenang. Jadi solehmu itu soleh masalah. Soleh yang makan apa? Korban. Lalu pangeran itu sapi abedat yo pangeran. Yo ngelarang maksiat, tapi yo ngendikan fala tuzakku anfusak. Sok suci ku ora oleh. Mulane Abu Bakar nyen kondang dan beliau orang bersih, orang suci, tapi ngomentari semesta kaum. Alah cong kerja iman. Gak tau golek pangeran liyane Allah yo jenenge istiqomah. Nah, iku kan enteng kok dia ngajine Umul Barohin, mantep lah tauhidnya. Nah, aku guru Umul Barohin muni tak ulang aku Umul Barohin. Kalau tak omong kowe tauhid entuk 5 bangetan. Menawa takoki malaikat apa dalil Allah sitok. Kula guru Umul Barohin. Wes banget pinter ya lah bab dalil tauhid itu banget pinter. Ya dalil golek dhuwit ana dalile bener tauhid ya. Enggak kersane tadi saya ulang lagi. Enggak boleh ideal itu jadi konstitusi kowe ngene. Sama tak ceritani kula nyritoi bolak-balik menawa kowe lali motongan lalinan. Jabir itu termasuk sahabat sepuh. Niku keng dalem nyun sewu pakai imamah, pakai rida, pakai jubah. Niku teng Bukhari. Saman celok nih bab salat fi saubin wahid. Niku era tabiin. Era tabiin wong kabeh salat iku dengan standar pakaian apa ideal. Pakai imamah, pakai jubah. Dan Jabir tahu kalau itu sampai jadi syarat sah masalah. Kenapa jadi syarat sah? Lha iku moro masjid, imamnya dicoplok, jubahe coplok, dicendal-cendal. Bariku dekne salat. Lah terus ada tabiin pas era tabiin iku piye ungdur ila saibir iku piye sahabat kok ngono wamu ben roh wong koyo kowe ahmak ora usah diterjemah ahmak koyo kowe ben roh nak syarat sae salat ngene iki wis cukup
Andai kan tidak ada kejadian kayak Jabir, orang pakai sebagai pakaian sempurna dikira syarat sah. Satpam tuh sholat piye, Yoko pom piye nggo maca ngono. Boyo wong sadar, jadi konstitusi itu enggak boleh berstandar ideal. Jadi dia akhirnya sholat sarung sitok diponcot ning apa gulune. Iya. Sholat fi izari terus akitan bena uzri ditaleni. Ya terus sholat. Kayak apa dulu orang menjaga konstitusi? Saya kok orang wong rebutan ideal. Donga iftitah kayak berdoa ini. Ngandel aku tak nak berhukum ngandel aku. Wes aku soleh-soleh dhewe, tapi bab ilmu cek jeblok, anu takun apa. Nganti kowe alime sak dhuwurku. Lagi oleh istihad. Kan ono nek data alam mahfud kan iso ono. Ning ilmu langit ya iso ono. Ini hak wis nglangkai ilmumu wis. Nah ono ngono aku tak semundur. Nah untuk data valid to. Nah untuk data tambah nemen hak. Tapi cek gelem kelambenan to. Jadi kulonu yang heran dari ulama dulu itu satu, sesoleh itu mereka sholat qobliyah, ba'diyah, ngelakoni sunat poso ini. Tapi ketika menghentikan hukum itu selalu terbentuk oleh konstitusi. Wong saiki kita soleh biasa. Mosok ujug-ujug ngono paham. Biatan wajib, besok ben ora biat ning pasar. Aneh-aneh. Mana ada biat itu wajib. Jadi ruwet. Nglakoni apik biat nusa anggere nglakoni apik pamit biat sih. Apik perintah pangeran harus iktifaan bil idnis syar'i. Sudah cukup. Lah soal ono tradisi mereka biat ya monggo itu tradisi mereka bukan tradisi Islam, bukan tradisi Islam wis ngene iki kelambenan ngene iki. Kelambenan cukup. Yo utang barang sahur ngawur. Nah, ngurmat bojo rondo wajib, tetap wajib. Tetap wajib ya. Ngurmat bojo rondo wajib. Tetap wajib ya. Gak sesuai perjanjian ya. Nak rondo dirabi gelem ra dinafkahi tetap wajib to. Tetap wajib. Hukmu wa sadure sara. Hukmu wa kan bojo ngurmat sing wedok. Syarat menggugurkan nafkah iku ora hukmu wa, ya tetap wajib. Cuma bebani wong kere iku salah iku yo. Lah sing lanang diwajibno lah kere apa? Pokoke syariat ku angkat tangan ngadepi wong kere wis. Lah diwajibno ora kena kandhane. Gak kena dalan. Lho nabi ku kalah, jeneng kere wis kalah. Wong Arab iku wis fakir tetep dipersek kan wong Arab. Padha kere ini ada lanang mbek wedok padha kere iso poso-poso jima. Arab kok kere lah mangane apa? Daging. Jawa TOT. Jawa meneh nek Ramadan ora ngarah. Rino lho nek Jawa, wong Arab ku matur. Poso-poso ya. Padahal kere lho ono tambane kere. Ahlak tu ya Rasulullah. Nabi jawab, "Mama ahlakaka." Kula waqtu murati fina hari. Siapa Nabi iso merdekano budak mboten. Sing lucu pas poso 2 wulan, Nabi poso lagi wingi mawon. Poso lagi pirang dina kok jebol apa. Lagi pirang dina jebol. Ya ngekek wong mangan ngene-ngene sudah. Kekno sinten? Kekno wong kere. Lah paling kere kula. Kekno sinten wong kere. Lah paling kere niku kula. Kalah Nabi. Nabi mlebu kamar cara saiki dikai sak kati ya sak miktal ya. Pek. Kekno sinten ya manganku sak keluarga. Kalah syariat wong kere kalah. Lah coba wong sugih koyo kula nak termasuk wajib zakat. Jenenge muzaki. Wong melarat jenenge mustahik. Oh keren lho. Mustahik ku keren. Sing berhak. Jajal rafat muzaki mustahik kok. Mulane kula ora tau kitabku tak tulisi mustahik ku ada kitab. Elek bab zakat to.
Mustahik ku kere jane bahwa sampean goleki kitabku ora ono tulisan mustahik, langsung jenengku. Aku kula ngene tuh, Gus, kok ono tulisan mustahik. Bahaya bab zakat. Rata-rata kitab-kitab al-mustahik. Kula mboten nonton kitab kula, langsung jeneng kula. Mergo eling bab apa? Iya dianggap kere kan? Lah iya, apa iku ya terus keterusan. Ya tadi itu. Jadi kalau suwon ya, kalau ada adat toreko atau adat orang-orang baik bilang sholatul lail tahajud itu adat mereka, tidak boleh untuk maknani Quran, nggak boleh sama sekali. Tetap sing ning Quran sholatul lail ya maghrib bae isya. Niku kula waca teng tafsir Tobari, teng tafsir Razi, kitab top-top. Kula cek pun. Kula lah rasane ya kepengin saleh koyo kowe sing salat lail tahajud itu, tapi kula niku wah, soal kita orang barang sunat bekas-bekas lha apa. Nah dari Imam Razi kan al-amru itu lil wujub, pasti itu salat khamsu, salat wajib. Apalagi ditakaror diulang-ulang perintah itu mesti tentang wajib. Barang sunat bekas-bekas lha apa. Sing diulang-ulang mesti barang wajib. Masuk akal ya, cocok. Berarti alhamdulillah kita semua ahli salat. Ya mulai saiki aliran ya. Kita semua adalah ahli sholatul lail. Lah tahajud itu berapa rakaat? Maghrib isya ya. Ya tapi tadi kalau ada tertentu thariqah begitu enggak apa-apa. Tapi jenggo ojo go maknani Quran. Kalau coba Abu Bakar, kayak apa solehnya? Imam Tobari kayak apa solehnya? Tetap cerita. Kalau cuma istakomu itu udah urusan terus istakomu alal khairi wal amali sholeh min ghairi dzambin wala kadan enggak. Falam yaltafitu ila ilahin sing ghairihi. Jadi segampang itu. Anak ngono insyaallah kan gampang. Sedonga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini bariku mulang apa eta apa khamsin. Sing papat sing pelayon niku mau. Mungkin ora sekedar iman la ilaha illallah nyifati Allah qadim. Bariku sak mustaqile diapalo. Qadim, dadi mokal nek Allah ngene. Bakok mokal Allah iku wis pokoke kondang lah. Bangetan nek Rabu Swarga yakin bangetan. Lho kok mustahil lah barang mokal diapalo pisan. Nak cacili-cili ta roh malah kok sifat wajib. Wujud ada. Gurune adane kudu diwarai aja. Kaya-kaya malah wajib kabeh. Ya wis akeh dadi wajib. Iya nek ning desa ya wujud. Wah, nyoro ya. Sakjane kok nambahi cak. Wujud wali Adam utawa wujud kontra Adam pokoke. Bahaya iku bocah iku malah. Iya nek ning desa-desa. Nah terus wali aneh. Apa rasa dulang no ya? Just pokoknya sementing mari swarga lah, sing gampang-gampang. Ya mau kalau dudono mau gitu, terus takbir sumastakomu pun nggak boleh merujuk ke ideal. Pokoknya tidak melakukan syirik itu sudah istiqomah. Saiki kan wis terang soleh-soleh ngono iku andaran istiqomah iku sunat-sunat to istiqomah. Ada ono salat awabin bono, kesel lah pokoknya. Anggere iku pokoke iku saleh tapi ra oleh go maknane. Quran, maknane Quran iki kados kula ngeten iki. Enak lah. Berarti pokoke ahli salat berarti nak takoki pangeran keranca. Sing ngaji kowe sapa ya? Ahli salat lail. Nah sing takok pangeran ku enak aja mesti maklumi sing ribet malaikat. Kula mbek malaikat rodok sentimen. Rodok ruwet malaikat. Kecuali malaikat 10 lho sing saksiyah. Iku pancen pinter-pinter. Nek sing malaikat-malaikat umum repot. Kan malaikat kula nu seneng tafsir Qurtubi. Kula pertama seneng tafsir Qurtubi gara-gara malaikat itu umumnya kan definisinya itu gak pernah salah paham. Tapi malaikat khusus malaikat ini wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun kan protes. Qalu ataj'alu fiha mayusidu. Dari Imam Qurtubi, hum awamul malaikah. Karena kabirul malaikah itu enggak mungkin salah paham ini.
Hum awamul malaika. Bukan malaikat sing sahya kayak Jibril Mikail. Ya ora sopan, wong pengen iki keputusan takoki, "Kenapa engkau bikin ini?" Jadi aku rada dendam malaikat sing iki lho. Ya pengen kok ditakoki. Atas alufiha mayufsidu fiha. Makanya terus ana cerita-cerita Israiliyat, malaikat yang gugat iki mbek Allah terus dijuajal dikai syahwat terus medun terus lek kok do guyu. Oh, bareng wis bar ape mimpi wis ra iso. Mergo wis wah, ceritane Israiliyat medun ra wong adus macam-macam. Mergo malaikat pangeran tersinggung apa? Keputusannya apa? Digugat tuh. Lah ya tiga sawat langsung bablas. Tapi malaikat awamul. Nah, dari Imam Qurtubi, kalaupun cerita Israiliyat itu salah, yang jelas ini awamul. Karena malaikat-malaikat papan atas enggak pernah menggugat Allah Ta'ala. Jadi malaikat jenis ini itu memang kita beda. Jadi malaikat itu macam-macam. Masuk malaikat sing untuk sentimen. Sama dulu nih kita butuh ono wong istighfar. Malaikatnya muangkel. Dhisik berdua saiki tobat. Dadi hajabatil malaikah. Malaikat itu ngijabi suarane wong iku. Astagfirullah ya dihijabi la ilaha illallah. Padahal malaikat sentimen ya akeh. Terus pengiran takoki, ya malaikat ilama tatah jubu sauta abdi. Sampai kapan gue ngijabi? Memangnya aku terus ra krungu jare pengiran. Malaikat itu kadang lucu. Itu kali itu loh sing innalillah malaikatan sayyahin. Itu kan sebenarnya kan pangeran kan sudah wis pokoke sing teko ngaji jalalan sepuro kabeh. Terus malaikat sing usil kan inna fihim fulanan, ono fulan sing ra niat ngaji Gusti. Rono iku mergo katut kancane, golek gratisan, golek tumpakan. Lha kan berarti jenis sing sentimen. Sapa ngendikan humul qaum mulai skobihim jalisum. Wah ora ngono-ngononan, pokoke tak sepuro kabeh ngono-ngono ae. Lah malaikat jenis ngene-ngene iki lho sing ada masalah dengan kita. Yang jenis ini loh ya. Lho iku hadis ora aku sing gawe, lho hadis. Piye-piye malaikat ora pangeran. Pangeran seneng ae ora ngaji, ora paham mergo mau kelambinan mau tutup seneng ae. Pangeran lho. Ada kali-kali ngaji hikam. Tapi hikam iku beda nang ngelem pangeran. Jadi cara kita hikam ya. Aku kancanan kue agak ora elekmu. Cara ora elekmu kan langsung gak seneng. Bojomu lah contoh gampang bojo. Bojomu kok ngerti nek iku pilihan terakhir. Tambal buta. Soale terekam, kowe jagungan mek kancamu. Jan aku untuk iku ora seneng. Bener ana liyane. Wong sing tak buru wis dirabi wong. Iku kok kebuka. Tuntas gak nasibmu? Tuntas. Mulane nek cara kitab hikam masohibaka ma sohiba sak teruse wa huwa ngene-ngene koyok pangeran. Ora ana ngancani kowe, wa huwa biaibika alim. Koyok apike pangeran. Wis roh elekmu kok tetep dianggep kawulane. Mesti ini PHK berat iki. Lho kabeh iki kan kowe iku nganti apian ngene iki mergo ora roh. Misalnya kowe sing sok-sokan lomo nyilai mobil, misalnya nyilai mobil kiai, nyilai mobil kaji. Sing sawangane apian lah, terus direkam. Jane peta anggo, tapi piye disilah kanca ra mentolo, kerekam. Habis gak? Habis. Diundang ning Batam. Waduh untuk sakmene. kerekam. Bar ya. Utawa kerekam. Wah, ayo tenan pramugari ini. Wah, bar tetep bar. Mulane pengen hikam ora ngenyak wong gampang. Innama akromaka jamilu satri. Sing mareke mulya iku mergo pinter-pintere Allah nutupi. Ora kok kowe ra salah iku ora. Innama akromaka iku jamilu satri. Sing dadekno kowe al mukarram sahibul fadilah wal musibah iku ya perkarane iku jamilu apa? Satri. Ya misale ra disatri entek Mas. Jajal ben roh wis wong rabi ya contoh gampang. Kowe tau lega bojomu sing saiki? Jawab ya. Iki seksine wong loro iki. Jawab. Tau lega. Belas, Gus. Wis akeh travelan. Kowe tau lega mbek bosmu sing saiki? Mesti ra lega. Tak rewangi ngene jebule. Kurang ngene.
Kurang ngene kabeh. Mulane ngelem pangeran pinter jeneng hikam. Mulane wajar nak keramat anggere wong sing ora paham lah muni ngaji hikam iku perkara niku. Innama akramaka iku jamilu sadri. Wis sekali dibuka istaqbal Allah kabeh. Bukan. Ayo sapa sing tukang simaan lah hafid lah, sekali kebuka. Alah sepojoke tok ora dirungokno. Lho kula menangi, bapak iku kersa semaan nganti ra kersa, nganti ngritik, nganti netral menangi kabeh. Kok ning beberapa daerah sing seneng semaan Mas Sofi, terus dikai bantal tinggal mirip. Malah nak grup Gus Afif krungu debate sing lanang sing wedok pantese dikai pira. Lha iku debate Mas Sama, iku krungu. Sing lanang muni 50, misal sing wedok usul 20. Dipadakno wong macul. Kok ning matun sawah. Lho iki kan pelaku hafid kabeh. Yo beda ambek wong macul wingi kapal Quran, tapi kan adem. Gak panasan jare. Lho lagi krungu ngono langsung didawuhi Quran gak gelem. Jadi wong iku kudu mendengar sekian. Mana inna ma'akromaka itu tetap jamilu satu. Mulane kula aja sikam nangis kodang tenan iki nak ngelem pangeran niku. Soalnya dia dadi jargone al mukmin ya syghulu sana ala Allah. Wong mukmin itu wong sing sibuk ngelem pangeran. Mulane kok sampean ngaji iku tak luwih pangeran kodang tenan. Wong zaman akhir kok ana wong go jalalan ngalor gitu. Nah gak pangeran gak iso yakin ra iso. Lho nak pengajian ning Batam kan ono hitungane Mas, cek iso lah dinalar cek iso. Direwangi tok dia Batam cek iso diitung. Iki teko ning narukan ngaji. Tapi mbok nek ati kula anar pokoke sing kara-kara. Gak sing niat golek ilmu. Es gak pengiran desa. Innama akromaka jamilu satri. Ora ana sing ngancani kowe apian, wa huwa biaibika alim. Nak liyane apian mergo gak lam ya'rif aibaka, sekali ya'rif ber. Jajal rekam. Misalnya nyun sewu, ngendikane presiden, cek menteri, cek kiai siapapun kerekam. Wah, rakyat yang bebannya aja pusing ya. Sing rakyat direkam, mari di presiden ngono, terus padha kerekame. Pasti ada kebencian presiden dan engko kiai padha kerekam, ngurmat kiai mau nyucup tok ora ono papane misale. Oh, kerekam. Sing rakyate ngomong, "Kiai ra mergawe." Modele ngono. Oh, tuntas. Berarti sing nyelametno agama iki ya padha ora roe. Kadang tangisi agama ya Allah, lan alhamdulillah dipimpin wong bingung-bingung niki. Barokah lah. Sekali niat ideal malah elek. Wis aja jajal, kowe tahajud 2 minggu. Terus mlaku-mlaku ning kancamu pas turu. Kebo. Pancen aneh. Lan ana wong dalail ra wali-wali. Sing sering rawat dalail wae takoki kenapa karena kowe ku lali nak kancamu butuh sarapan mergo kesuwen dalail ana tamu ra tau nawani sarapan. Saking suwene dalail. Ra ngerti nak sarapan ku butuhane wong akeh. Tamu jam 7 nganti jam 2 sembarno. Jam 2 lali. Terus ana wong ra kedonyan, tamu ora tau disangoni, padahal tamune ra iso mulih nek ora disangoni. Mergo dekne nganggep dhuwit ku ora penting. Ya nyor. Mulane duwe kiai ini hati-hati, yen disangoni tok ora cukup, karepe ora sanggup saiki. Karepe wis ora duwe kok. Nek duwe wis duwe. Loh kan. Kita aslinya kan. Geleng-geleng ya Dewi Abu Bakar ya. Pokoknya balani malik. Konstitusi itu tidak boleh pakai standar apa? Ideal. Makanya misalnya sholat itu yang sah gimana? Pokoknya nutupi mabena surah warubah. Ojo mbok jawab yang pakai jubah, pakai imamah enggak boleh. Ideal itu enggak boleh jadi konstitusi. Terus sholat itu gimana?
Sing eling Allah mulai takbir nganti salam ngawur. Bangun daftar wali tapi ora aturan ngono. Wis pokoke madhep kula. Mak salam yo mlengak ngalor sih. Wis pokoke sing umum-umum ae jamane sing waduh keblat tak ora pekeh. Lah nek sing lore Ka'bah. Ya madhep kula cara Indonesia wae. Cara apa? Tapi ora usah bayangno, salat iku sing eling Allah mulai takbir sampai terus layakunu fi qalbi illallah. Malaikat guyu kayak ngomong ngono. Iya, malaikat fasik sok-sokan. Anu kula nu pengagum Abu Bakar, top tenan Abu Bakar. Wong sesoleh itu. Rawi-rawinya juga sesoleh itu. Tetap ngriwayatno ketika ditahmilkan istiqomah itu alal khairi faqat disalahkan ora. Istiqomah alal ikrar anna wa ilah terus dan lam yaltafitu ila ilahin ghairi, tidak pernah. Kayak apa? Top tenan Abu Bakar. Wis sing ngendikan wong saleh lho, ora aku ora kowe. Nek sing ngomong kowe kan pantes, kabeh gawe ukuran apa? Iya kan? Oh, terus ukitat roh ya, jadi aslinya waktun wukitat terus diganti hamzah. Tapi kalau sampe lo jajal sok-sokan sapa, nama wa idar rusul wukitat malah dianggap aliran malah. Salah. Ayo koyo waduhe barang ngono waduh malah. Ana wong nyetel sapa waduhe jare mertuane. Quran udah kok ketoprak iku. Ngono mare fitnah to ya nek nggone kira-kira ayo. Ora usah aneh-aneh. Kon piye rasane ku? Asin. Nek jare dawuh Bamun karo dene ngibadah duwe engkek. Mergo ana ulama, rakaat ulama maca Maliki Yaumiddin. Sing kedua iku Maliki Yaumiddin. Jare Bamun iku ibadah tapi pamer. Bamun gak cocok ngono gak. Kalau saya pernah di Pondok Lirboyo diskusi beberapa masalah Lirboyo. Pertanyaannya tuh gini. Membuang satu huruf dari Quran itu kan nggak boleh di madhab Syafi'i. Bagaimana kalau membuangnya itu atas nama qiraah apa? Misalnya khatful alif atau khatful mat ketika baca Malik. Ya diskusi podo kiai ini ke cuma lama. Aku mendingan ya gampang toh gampang membuang huruf sing ora diikuti salah satu sapa, berarti buang lawaran, nggak ada yang diikuti sama sekali. Kalau yang diikuti sama sekali ya mesti ono toh. Misalnya qiraah kita di surat Toba kan tajri tahtal anhar mas bila min. Nah. Sementara qiraah yang lain tetap ada min. Itu malah rati mosak huruf min. Lah yo ngaji ku pancen nang arah khatam. Mulane kula niku seneng. Lalah mbek pengenan paringi standar. Sing ngaji kuwi apik hak sae Gusti. Kena apa kelambenan. Itu wae ora. Apik lah. Mboten mangan pager. Ngangkat gerdu. Cara bapak piye? Santri apik ya apik ora ngangkat apa? Ora ngobong gerdu. Gak mangkul gerdu senane bapak. Wah, gak ngangkat gerdu apik. Aduh. Wah coba bawa nikmat di umat gini iki serata. Pancen top tenan Kanjeng Nabi senajan Nabi kondang. Cara aku Nabi no ya kondang tapi piye? Kok saenake lho. Soale nek sing apik ditampa sing elek dawuh. Nek umatku ora. Umat sing bulet-bulet ya syafaati li ahli kabair min ummati. Lah mek pangeran iki didukung, gerakan iki didukung. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal piye-piye imane mbek kowe mati jalukno sepuro. Mbek sing dimane ku piye gitu jan. Mulane kula sampeyan takoki ngene lho, piye ngajine mbek kowe. Ya kula nak istighfari ya tak istighfarno kowe konstitusi. Wong wis wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Nabi liyane ora wis mikir Nabi no cocok puji-puji ra cocok duwamu. Mulane jare ulama tafsir sing rada usil, rada jaim. Kena apa Nabi Ulul Azmi kabeh ketemu ning Mi'raj kecuali Nabi Nuh. Mergo beda kurikulum jadi. Nabi Ulul Azmi kan 5. Iku kabeh ketemu pas Nabi Mi'raj kecuali Nabi Nuh.
Mas ulul azmi nek iku ora usah ketemu. Mergo cara Nabi Nuh berdua kok mbok dongakno. Berdua itu dongakno la tadzar alal ardi minal kafirina. Kurikulum Nabi wa mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun kan gak sambung. Nak debat Nabi koyo ora sopan, Nabi kalah senior piye-piye Mas Sayyidul Awalin kan kalah senior. Gak bantah. Wih ya, mulane pengiran didesain serasa ketemu ae. Jadi wong nak ra cocok, aku ora usah ketemu. Kemari ruwet. Jadi kena ono sing darani salatul lail tahajud ora usah ketemu. Ya, tapi nak takbir ana takul. Lho takbirku jelas bener lho. Lho Jalalain muni yakni ngersakno sapa Allah ing dawuh salatal lail sing dikersakno salat maghrib isya. Dadi domire kudu yakni ngersakno sapa Allah. Nak kono isih ra taslim Allah taala Rabbul Alamin. Apa di musim mursid toreko, musa Allah Rabbul. Banget tencak nek dilawan lho. Soal Imam Syafi'i lho sebenarnya, dia debat ambek pengagum Tawus. Imam Syafi'i di sanad, pola Rasulullah. Sing dia orang pati kondang, Imam Syafi'i orang pati kondang. Fakulta kadzalik, waqad qala Tawus kadza wa kadza. Jenengan kok ngendikan ngono, Tawus sing ngendikan ngamuk Imam Syafi'i. Lawala makana tu Sufyan nafarraq tu uduna. Coron pinggire mrano Sufyan Asauri, kuping tak urak iki. Pas iku ana senior ya, ana Sufyan Asauri, Sufyan bin Uyainah, pokoke ana sing sepuh. Laula makan Sufyan nafarraq tu uduna. Gak ngergani Mbah Sufyan, kuping tak urak. Qultu qala Rasulullah wa anta qulta qala Tawus. Aku wis dalil qala Rasulullah mbok saingi qala Tawus. Jadi aku japian, aku ngamuk japian, cek lumayan lah. Zaman Imam Syafi'i itu urak-urak. Ya tapi itu dalil. Menawa ya orang pati kodang, nak dulu pas itu, nak dulu akeh sing wani bantah ya orang pati kodang. Jenenge wong ya mesti tahu ora kodang, kok kowe ora kodang terus. Sing enak zaman akhir Mas. Urung kodang lah wis entuk dhuwit. Zaman akhirnya apik tenan pengiran. Ngelmune rong kodang, zuhute rong kodang. Dadi hasilnya kok wis apik ya. Iya, aneh. Dhisik ora ono lho. Wong tok jaizah kok raja, Mas. Sak alim alamah wis. Saiki alhamdulillah ya ora usah ngono wis entak entuk. Sange ngarso. Iya, saiki kira usum ya. Kok kudu alim alamah hasil wis ketok ya. Iya. Ya. Jadi Imam Syafi'i dalil, wis dalil muni kok ngendikan qala apa? Rasulullah. Terus kayak fakulta kadzalik waqat qala Tawus kadza. Langsung Imam Syafi'i. Nak ndelok cek butrek barang menawa ya cek rong pati. Iya. Iya, wis kodang wis dianggap angin lalu wis. Laula makana tu Sufyan nafarraq tu uzun. Diurak-urak kuping. Mergo aku muni qala Rasul cek kowe ra krungu wae terus. Qultu qala Rasulullah wa anta qulta qala Tawus. Wah, aku semuni qala Rasul mbok sani qala Tawus. Aku siapal hadis itu. Terus ana tesane Mas riwayat. Laisa li ahadin ba'da qouli Rasulillah qaulun. Nek sono kaulu Rasulullah wis ora ono kaule men. Tawus go. Wah, mani cek ngamukan. Sepuh-sepuh kete ora. Sepuh tenang deh. Aku lho tenang ora kok perkara bijak ora. Ngene-ngene iki wis ora jelas ditenangi ora. Mula niku de guru ya tenang kok bangun, di wong tuwa ya tenang dadi. Normale kula ya tenang pokoknya. Bapak ana apa wae takokane. Gak ngangkat gerdu le jembot. Ya senane manggul gerdu ya. Ambek mangan pager. Capek. Ya nah aku saiki sik kabeh. Ya kalau terang non aku sekedap ya. Jadi keyakinannya kita nahu yang kita itu kan Sibawa atau Basro kan
Wa alzamu ida idofatan ila jumalil af'ali. Napa ida jumalil af'al. Maknane tetep faidan nujumu mongko nalikane den hapus apa nujum tumisat tegese dihapus apa nujum. Kalau menurut Imam Akhwas dan Kufah langsung boleh jadi mutadak khobar faidan nujum mongko nalikane utai langit apa lintang iku tumisa. Tapi nanti kan jumlahnya menjadi jumlah ismiyah. Ya kan kalau utawi itu kan menjadi jumlah apa? Ismiyah. Lah kita partainya kan partai wa alzamu ida idofatan ila jumalil afal. Siapa lah? Wa alzamu ida idofatan ila jumalil afali kahun ida tala. Permukafadah ya bos ini bos. Iya. Berarti setahun. Aman ya. Aman ya. Tapi guru ya udah dibodori ya. Guru nak nyemak gue Alfiah kan isin, darane ra apa. Murid-muridnya ya ngerti ya guru ne ra apa. Akhirnya diloncat. Iya, gak rasa tenan waduh. Lanang kon nyemak kancane kok kali kok. Aduh. Penting dicatet. Aduh. Repot pancen senine ngaji wis. Ra jelas. Ya jadi nak maknani tetap faidan nujumu tumisat terus li yaumil ujilat yaumil fasl. Wa ma adroka kula terusno nganti ta yaumil fasl. Wa ma utawa adro merono apa ma. Jadi al fasl bainal khalaik maknane niku kados tengene surat Yasin apa wamtazil yauma ayyuhal mujrimun. Jadi nanti ada masa imtiaz baina ahlil haqqi wa baina ahlil batil. Nah, terus caranya apa? Fadru babenahum bisuril lahu bab. Jadi orang soleh sama orang fasik atau orang kafir sama orang mukmin dipisahkan nganggo pembatas. Nah, pembatas dalam batinuhu fi rahmah yang masuk batas dalam itu berarti wilayah surga, yang batas luar itu wilayah neraka. Lane batinuhu fi rahmatu wa dhairuhu min kibalihil azab. Lah sing lamat-lamat temangsang ning bawah. Ning sur asabul a'raf. Dadi pas dipager nek niku nyakak. Akhirnya temangsang. Bareng temangsang dekne delok neraka ya iso, delok swarga ya iso. Lare ojo ning tengah-tengah. Dadi faslu ngono iku. Dadi faslu wamtazil yauma ayyuhal mujrimun. Terus sebenarnya faduri babainahum bisuren sing lahu bab terus batinu fi rahmah wa zahiru min qibla. Lah sing ora jelas sapi eleke kan rapati ketara, kegaro, terus temangsang. Terus pelengahan kan dekne. Wes pelengahan nak delok neraka terus ya Allah, sementing mboten mlebu. Kok delok swarga, enake ngono aku ora mlebu. Bareng pas kepengin diadumno neh ning neraka. Gusti sementing ora mlebu neraka. Awalane kaya aja geman kelap-kelip ibu, kegaruk. Jadi al-faslu itu termasuk napa? Faslu baina napa mujrimin ben iku. Wamtazil yauma ayyuhal mujrim. Tak tenggone akhir anam diterangkan. Ya mizal khabitha minat tayyib. Wa ma ta apa iku adromo napa makang istiroma ing iku ta apa iku yaumul fasl. Tahwilun utawi diulang nah iku tahwilun iku nganggep gedhe, nganggep haul, nganggep bisa nihi maring tingkah yaumul fasl. Wa itu yaumul